Iyalah jura-juli ta. Kok ngono ae jangger mali kaitane rek. Kok tabu janggeran nang aku mancal kon ngono ta. Kok ngatasi jura-juli ayo. Rungokno. Torekan kelontongan kerikil anake watu. Kelepean keloyongan sing dipikir dadak wis duwe putu. Lak kalah dhisik. Ri. Ayo mulih nang Gunung Sari. Sabari mlayu wae.
buktekno jaran prau kayu rak nalang-nalang prau gethek rak nang kenjeran rabi ayu prabu senilan rabi sing elek towo gegeran ulo es lilin lak dawa-dawa sing paling enak teko kali boto sing wedok batin sing lanang kajawa mumpung durung kuwe anak anggur dodol bakso cekak semanten piatur kula sae boten emborong kersa enak kayak hitungan kuno ae. Gak apa-apa sing penting kan isine. Isine ya beton. Tapi ambakno nyambut gawe ngene ae iso ngegekno omah bojo. Ade omahku tak bangun omah gedhong. Adik ngarepe pinggir embong. Ngadepe ngadep ngulon. Ngarep tak gantungi gong. Sing nabuh irunge kaya buta terong. Tapi tepak aku bangun omah iki biyen iku asale omah perkampungan biasa. Bareng aku bangun omah saiki dijembarno embonge. Saiki termasuk kelas jalan kelas 1A. termasuk nomor 1. Tapi wong nyambut gawe sembarang iku pancene teko rejeki. Ana paribasane nyambut gawe direwangi udan kaudanan, panas kepanasan, tak mengenal payah, agak mengenal susah. Lho ya wis semono sik durung oleh penggawean, durung oleh rejeki ya ana. Tapi kenyataane kancaku nyambut gawe sakeda iso nyukupi secara hidup rumah tangga. Kenyataane kancaku cak misdi nyambut gawe durung ana sak wulan del tuku TV. Terus kancaku cak kalip iku nyambut gawe durung ana 2 wulan del tuku sepeda motor. Nah masih kancaku dhewe iki. Kancaku sing arane Kaca iku nyambut gawe durung ana sak minggu del sabuke pedhot. Akan ngombe toa. Yes, gak maido nyambut gawe ana sing ngene ana sing ngono ngarani wong. Sing penting iki mosok kok arep-arep kanca ae aku. Mesti kok arep-arep kanca ae. Gak tau nang arep-arep pacar. Sing penting apel. Kaya arek enom ae apel. Putune wis loro ya ki apel. Lho, siapa iki? Aku panas-panas rono kancane. Oh, gede kok suarane. Tinggal nang aku sing wedok iki. Mbak, badhe tindak pundi, Mbak? Kula to? Nggih. Badhe arisan. Lho? Arisan. Arisan? Nggih. Arisan apa? Panci napa? Arisan duit kok arisan Oh, duit. apa? Asal nomor pinten sampean? Nggih, duka ora ngerti kok. Oh, dari ngerti. Sampean kok ten mriki to? Nggih, ngrekaman iki. Omong ditakoni kok malah le nyaur iki werna-werna lho. Nggih, wong warna-warna kuwi kathah wernane. Ning kula seneng kok ketemu kali sampean. Seneng? Nggih. Aduh. Wong kok oleh jemenakne. Kula nyemenaken nggih. Dasar wong iki. Ganteng. Ning ganteng ngene ku dereng kantenan. Dereng kantenan. Tapi nek fotone ganteng nggih. Rada manis. Manis nggih. Manis. Nggih ngakan gula. Lha mboten ngoten tegese iki sedep. Sedep. Turune campur bumbu.
Dhuwur kira dhuwur, Ndek. tendek ora tendek. Nggih. Nek diwarke wong sing dhuwur-dhuwur nika ya ora ketok nek ndek. Nggih, nggih, bener. Nggih. Nek diwarke wong sing cendhek ora ketok nek dhuwur. Nggih, saya ceblok kepala. Wong oleh gagah, Gagah wis eno. blengah-blengah kaya pedet. Karepe arek. Burine kaya pedet. Makane aku mau bengi-bengi wis gak enak. Sampeyan sinten arane, Mbak? Nami kula? Nggih. Ani. Ani, Nggih. Lah sampean sinten? kula Nggih. iki sampeyan gunani. Oh mboten kok Nggih njur mboten. gunane. Wong wedok kok gunane wong lanang nggih mboten. Ora ilok. Nggih. Sinten? Kula sokrat. Oh Mas Songkran. Kan lejaran ya. Kok sokran kok songkran. Oh Sokran. Nggih Mas Sokran. Jantenan kok. Lho, Sampean niku bagus tenan. aduh dilemane. Dilem terus kuburine geblak. Lho saestu rambute wae brintik. Brintik asli kok. Saiki nggih. Nggih. Nek kaya wong-wong sing rambuté lurus nggih, rambuté ora brintik ki do nyangkap salon. Nggih. Rambuté njur dikrul ben brintik. Dikritingaken, Mbak. Nggih. Nggih. Mergi lah kuwi lak ya tondo nek Tondo. rambut brintik kuwi pancen apik. Nyatane akeh wong sing pengen rambute brintik nggih Nggih, to. sampai dikritingaken. Nika lho, nggih, enten paribasane. Nggih. Kecik isi sawo. Terus. Iki deg-degan iki. Diteruske mboten? Tapi gak wong kecil sini sawe. Nek kecil sini sawe gak apa-apa. Nek gak bedhe ajar ini lho. Iki cek aku. Nek kecil sini sawe enggak, tapi Sawo niku enak lho, sawo niku lak legi. Legi bener nggih. Buah niku klebu buah. Waduh, buah-buahan pancen nggih, Mbak. Buah-buahan. Kecik isi sawo. Sawo nggih. Rambut brintik kaya gendruwo. Gak nyono sing garing. Sangkane wak bedhe ku mangka. Nek Gundurwo pun ati noleh kasah pas mas. Pas meneh duwe anake. Pada arisan iki. Nggih. Kok teraken? Tenan apa? Nggih, gonceng nggih. Sing goceng sinten? Kula gonceng sampean. Nggih lumrahe iki ya wong wedok ki gonceng ngoten. Kula mboten beto sepeda. Men beto. Wis mlaku wae. Mlaku nggih. Nggih. Padang bulan. Aduh. Niki padang bulan apa? Niki lampu. Niki lampu niki. Masih padang bulan nggih mboten ketok, Pak, wonten jero niki. Ning mboten napa-napa nggih mlaku Mboten. bareng. Mengko gak isin Oh, mlaku mboten. bareng kula. Kan mboten gadah bojo ya. Lah delokane kaya ngene iki lak ya wis ketara to. Ketara nek gadah bojo nggih. Lah sampean? Kok aleman kaya ngono? Nggih kula ning ngalem kok. Nek gadah bojo. Apa kesak-kesik iki? Wong niku. Omong niku mboten sah kesak-kesik sing banter mawon. Banter mboten apa nggih. Mboten apa-napa. Kan mboten gadah bojo ta. Kok kaya karo ora krungu. Sampe niku repoti. Kalem kok kalemen banter kebanteran. Kula nggih jane ngoten sik bojeng. Oh nggih to. Padha. Ayo pun kondo-kondo wong. Nek kondo-kondo wong kin konangan. Nek konangan, Kok nggih mboten napa-napa. Bojeng. engko ndak enek sing ngesiri ngoten to. Mboten. Kula mboten kusir kok. Kula nyambut gawe mboten dokan. Mboten dokar. Mboten. Eten mawon sampean panjene purun kali kula. Pun tedhi napa kula turuti. Saestu? Nggih, kesangene tunjungan pelasan iki. Nggih. Tahun mlebu kan. Sampeyan deloki kabeh. Sampeyan pilih pun. Milih-milih. Nggih, sampe Mang milih. tukokke. Nun, Mang tukokke. milih tok. Oh, kok milih tok ya akeh. Nggih sampeyan tunggale. pilih tapi pun sing larang-larang sing murah mawon. Sampeyan tedhi dong bundel. Peniti. Kok dom pundel niku nggih kedomi sampean niku napa? Kaitane dong bundel. Sing silak dikono kalung. Oh, nggih. Kalung sampeyan sampeyan coplok mawon. Keciliken. Oh, keciliken nggih. Keciliken niku sak monten. Sampeyan coplok gawaken kula. Kula dole. Lho. Tak kira ki nek arep ditukokke sing luwih gedhe. Ah nggih, kula dol kula urupaken sing gedhe. Oh. Tapi nek oleh arisan. Oh. Arisan duit sampeyan nek medal kok tugas. Lah kok dhuwit kula wis
jenenge lak ya ming nukokke. Aduh ngalem rek. Aku nek ketok wedok ngalem iki ngantuk. Kok ngantuk ki. Wah, kayeng rek. Pak, Senenge atiku. Wah. iki lho, Pak. Pak, Glembok kowe. Ngono gaweanmu. Wah, kepethuk cakil. Iya. Napa, Pak? Ndak tau mangan. Nate Pak wong mangan kok mboten nate. Nek wong itu arep parisa mau glembok. Kalau sakmene keciliken. Ajenge kula gedhe. Arep gedhekno terus ki podol kok pangan ngono. Lho kula tumbasaken malih. Tumbaske iki apamu? Niki podol. Apamu? Pak, apamu? Wodo pe metu karo. Pak iki lho Pak aku mau digodhog. Bapak kowe yo ngladeni. Nggih gladeni. Pringisan pada anake sapa? Wis. Pasenengane dhewe bojoku ki. Lho, bojo sampean? Aja ngawur. Lho, lho apa? Tak kano anak. Aku tanggep tontonan kok lho. Tak kena anak. Anak. Lah kok tuwane nemen sih. Titelono. Nggih, nggih. Kena apa si lanang tuwa kok sing wedok ayu nom. Nggih. Si lanang sugih. Oh, sugih. Lho, montor papat. Montor papat nggih, Mbah. Papat montorku. Sing ngendi to Pak? Montor sing to Pak? tak umbah bendina. Lho, bagian ngumbah montor. Nggih papat ae montore jeragan. Lho, ya tapi papat ya, Cuk ya. Lho papat yo ngeten pun ngeten ta. Ayo. Oh, iki direkam yo mboten ketok. Kowe iku wis tak dudu. Oh, nggih, nggih. Nggih. Niki bojo sampean. Nggih, Pak. Wis seru kok. Nggih, nek bojo sampean nggih sepunten sing gagal. Ha wis seru. Roh. Roh. Wis seru. Semerapa. Aku mau jane ya wis kandha lho Pak. Ning aku dijarak ki karo ki. Nggih. Jane pun kandha nek ada bojo. Kowe dijarak karo iki. Nggih. Ning apa kowe kok manggon nang kene ribet ae. Lah nek gak gelem lak nyengkes. Wis. Lah aku ya mesake Pak timbang ra nek kancane tak kancani. Oh iya, Nduk. Mboten napa-napa kok. Nah anu kok radenono pisan to. Nggih, mangan diladeni. Gak apa-apa aku gak apa. Ngombe diladeni mboten napa-napa, Mbak. Nggih. Ha iki. Guyono. Saiki. Guyono nak ping tugel gulumu kowe. Kok ngono kok terus ngancam ki yo. Wong warane mboten kenal nggih, mboten napa-napa sih, Pak. Sampeyan nek kapan gak? Aku ya ini ki lho ngantemi wong ya ini. Tapi ngantemi nggih mboten loro, Pak. Jane niki bojo sampean nggih, sampean sukani tulisan. Wis duwe bojo. Oh, dikekeneng. Ben melet ya. Mboten ngoten, lha kula mboten sempat enggak ada bojo. Kowe takoni piye? Lho tak keluar takoni ngeten. Sampeyan mboten ada. Aku gak takon kowe. Iya, aku ditakoni piye? Ditakoni ngene, Pak. Lah sampean niku napa ampun ndek bojo? Lah delokane lak nggih ketara. Ketara. Muni ngono, Pak. Mergo kowe ak pucet mesti ndek bojo. Bocah kowe iso tidan iki pucet. Lah niki enten jero mboten ero. Kok ora ero piye? Lah mboten ero pucet gawe mboten ero. Ah kecitene nang latar pucet ndek bojo. Oh ngoten nggih. Ning ora kok, Pak. Piye? Malah dikira aku kira ndek bojo ki. Ah ngoten. Dikira mboten ada bojo. Dadi niki kene ngero. Nggih kula sing ngira. Mboten ada bojo. Ora ya. Ora paham kowe nyawang wong. Ngero ta kowe iki? Lho, ngero kowe. Iki. Dikira ngero ta iki? Ngero to, Pak? Lah ya ngero. Ngira. Oh ngiro. Pasir kok ngero kowe. Ngiro. Lah tujuan sampean lan apa? Lho kok tujuan? Sampeyan lan apa? Aku ki golek bojoku. Lah kok sampean goleki minggat ta? Ora minggat. Lah blojo. Ning pasar suwe arep arisan kok ora mulai-mulai. Kok begal ya? Aku lho mboten bajak kok begal. Ketara rambutmu kuwi. Ha iki titikane, Nduk. Piye ta, Pak? Angger rambut ngadeg ni arep mlaku rambute iki. Arep mlaku. Sing mlaku niku wonge, Pak. Oh, dudu rambute. Boten. Iki bojo sampean temen ta? Heeh. Nggih. Wis aja dipinggil lho, Klan. Ha nggih kula iki takon. Ha iya. Bojo sampean. Sik dadi. Wis dadi. Kula nggih mboten napa-napa sang dadiaken pun ati pegatan, Pak. Tapi sepisan dadi selawasi. Lho, ora aku arep megat iki ora tekan atiku. Iku potongane sing angel. Potongane ayu lho, kelek lanangan, Pak. Ya emang megate. Iya ta, Pak. Sorry, Pak, sorry. Iya. Kelek lanangan. Dadi aku kelek ta, Nggih. Ha iya, tegese iki ora Lah yo kowe tak tapuk kene lah yo.
Ah nyatane yo ngono kok. Bojomu lho. Wis senajan elek, Mbak, wong niku diarani bojo. Nggih. Sampeyan kudu nurut. Kenekan kene penasihat. Ah, sampeyan kudu kayak penasehat. Nggih. Lha niku penasehat. Penerangan. Yo saiki ayo bali ayo. Ayo mrene wis. Sida ta Pak iki? Ayo. Sida. Iya anu awak iki arep lamar arisan. Kok arisan? Ayo melek aku, Dik. Kok ngerti kon. Lho kok melu arep bali. Lah nek melek karo bapak iki kan bojone. Ayo itu. Ayo. Lah apa? Yo sul. Ibu, iki nyeluk ibu Mak. Mami. Iya lah kok Yung tolong. Kok cukup berak iya. Ya ibu. Ya ibu pantes. Jangan aku Romo. Jok lo saiki wis ada Surabaya nyeluk iki bapak, nek nyeluk iki mak. Kok sapi bengah. Mak, wah, Mak. ibu apa bapak? Ibu. Lah iki Romo kan. Romo. Tahu diutus nang Ngalengka lek tau diobong ae. Kayak gitu. Kayak wayang wong. Oh iya. Itu. Pak iki bapak ndang. Kan wis suwe ambek bapak. Pak, iki kancaku, Pak. Kancamu kurang ajar iki. Iki lah ibumu dicarat. Bener jenenge. Wis. Soker. Heeh. Syukur ya. Kok soker sokran. Kok pinter sing wedok wis lanang. Bapakmu jenenge sapa? Iki Santolowo. Malah gak kurang jeneng kok gak jeneng ngono. Apa sih? Mugi riwayat. Timbangane Santolowo lak mari Santo Codot. Dadak golek geni mangan sawu kae ngawur. Iki mang ngomong apa? Ngene lho tak kandhani. Ibu iki mang makmu ya. Makmu ki mang kesasar. Ibu kok. Ibu-ibuku kesasar. Tak tolong ngono lho. Iya. Nah iki mang nang pasar jane melok arisan. Terus mbok kelangkan kaya timi mang mumet ae nang ngene kene. Ora ra. Kalunge digrengik. Kalung iki harus jaluk harus digedhekke. Wis ben cilik ora apa-apa. Lah iya. Digedhekke kok padha ora bali kalunge. Lah ya masih gedhong sepuan ketika apano. Aja kok kanca. Oh, meneng wangi sini. Gak boleh ta, Pak? Kok iki ora sepuan iki. Apa? Semprot. Iki tunggale ae. Bapak iku. Selamat durung tak gedhekno, lah anu coba kaisinan. Oh, gedhekno piro? Gak guyon-guyon lho, aku yo guyon. Aku krungu Pak rundingan pernah karo Ibu Mang. Pernah ati nglamar sih. Iya. Iku cacak wis kok taruh apa durung? Wis. Repot lho cacake. Kapan nari? Kapan sih nari? Kapan sih? Ayo ngomong kapan? Kapan sih ngomong? Tambah kuater. Aku ki anak, ngopo aku ki Lho ngene. Wong rumah tangga niku damel selawasi. Lah iya. Nek kapan ana sampean jajane Kartolo nek dereng sampean tari terang-terangan. Nggih nek purune mboten purun lakoni. Napa sampean sing lakoni? Sampean ta sing lakoni? Nggih, kawin. Apa sing rabi? Wedan bocah iki. Gendeng takoni. Kon kok ngomel sih kan? Lho sakno si loyo Bisa dipaitono nemen bengong lek dipaitono. Nih ya tenan kok lho. Apa sih? Cacakmu ki urung ditari. Ya. Jarene bapakmu wis topo. Enggak manut aku to. Lah kaya ngono kuwi nek Ngono kuwi. dikandani. Piye? Kira kok dono arek ditari sih. Ya lek gelem lek gak gelem kok susah. Pak. Si tanggung jawab aku. Oh, anak kudu nurut wong tuwa. Wong tuwa. Nurut sapa lek gak nurut wong tuwa? Lah. Masuk ati cacak nurut sikut. Lah, gosek to. Paman lah gak mungkin toh. Ya, nangi banget to nak sikut iki. Tapi Bapak harus bisa mengatasi Tanggung masalah. jawab. Kalau ada apa-apa, Saya oke. justru Bapak saiki bapakmu tau jawab. tanggung jawab. Ya napa Ya wis, karo jawan. pokoknya sama budang lawar mbak Ibu, budal lo. Lamar. Tak bantu bendungo teko. Kowe nduk omah. Iya, Bu sampean tumut ngelamar bapak. Lah arisane kula bayaraken pundi dhuwite? Wah, Kok orno. sing blebes Tak bocah iki. bayar dhewe. Ya. Kok malah mbok pek. Hati lo. Numpak Iya, dokar ya Pak, numpak dokar Pak. Ya. Tahu numpak dokar di selentik. Numpak ngarepe kusi. Oh iya, numpake kliru. Heh? Numpake kliru, numpak nang ngene mburi di jaran. Lah numpak ndi? Bener nek ngarepe. Aku numpak dokare kuwi isi lho. Ngawul ngarepe lak didak-idak kon niku. Aku numpak nang mburine sing tur jarane. Arep nduk kupinge ya apa? Numpak ndukur kon niku. Oh, ndukure. Iya. Kan tekan ndi? Kan tekan ndi? Kok mlaku. Lah apa ngitung-ngitung kok kono beduk-beduk kan. Kon iki apa nyoba swara. Mari lara durunge dumblas lho sik iki mang. Iya, pirang tahun wong setengah tahun. Tapi yo kuape ngrasani awak wah suarane sokren masih tua. Winginane iya winginane bebek telu mati kabeh nduk mburi. Masa kon kok manuk jalak. Kon lapor. Kono uru kok kaya bebek mati kan saiki wedine. Iki ngene upamane cacake gelem kawin terus siapa pengritamu? Kok nyumbang apa? Aku ya nyumbang sanane lho sing ndelok kudu aku. Iya wis. Kok kon ngono lho sing kawin. Iya ya. Tak tukokno becak kon. Tak tukokno lho.
Iku duit sapa? Duit sapa? Duit ibu marisan mah. Kok kono te nukono becak kanca krungu duwe gawe alasan loro sing Oh, gane cacakmu ya nyumbang apa sih kene? Ya pikirin sadurunge. Saiki anu cacakmu senengane apa ngono? Lah aku seniman, lek cacake gak sepiro. Cacake lek senengane lak ngluyur ae. Oh iya disumbang anu. Apa? Sepeda pancal gak ngluyur terus. Cek ngluyur terus. Iya. Lah gak mandek-mandek ngawur ae. Wah, dadi sumbangan apa? Tak aturno karo bapak. Kan engko aku matur karo bapak. Waduh kon ngomong matur wong sapa matur. Wah kelinci. Lah iku wong tuwa. Ngomong ngono lho, wah ngono. Oh, ngomong ngablak ngono ya, ngablak. Ngomong karo bapak. Ngomong mbek bapak, tak mono lek kon kok nyumbang. Ini nanggape apa sih? Sembarang apa lek aku njaluk pendapat karo kanca. Ngene, ya apa upamane bal-balan? Nah, neka, bener neka. Wadah iya lah. Lho iya. Motor tandi beda iya. Serah. Aki ngomong apa sih? Dadi apa? Munggah bal-balan ya apa? Waduh, bal-balan iku kudu ngringkesi kan, piring cingkir kudu ngringkesi. Bunga ya lapangan kok. Oh, lapangan. Lapangan ndi kira-kira sing paling jembar? Ambasari. Wah, kurang jembar. Ya apa? Anu, iku. Juanda. Juanda. Lapangan Juanda, lapangan motor mulu loh. Kok soalnya tiga bal-balan? Lah ya enak wis. Sepisan ngetan wis ambyuk kabeh mergo kan ambyuk ketiban kapal terbang kon niku. Oh, anu gak masuk akal karena untuk gawe kok. Kaya nek desa lah ngono. Oh, okol ya. Okol. Musuhe. Herder. Wah, kon musuh. Ada wong padha wong ngono. Lah ya okol ya. Iya wis sing gak tau wayang golek aku seneng. Lek po golek kecut. Wayang golek gak. Kon kena wayang lah golek buah-buahan kon. Kok ngomong wong glambyar iki kadang. Ya wayang ya. Ya wis gampang wis. Kok gampang-gampang tok ae apa? Aku sing ndelek wayang. Tabuhan teko aku. Wayang teko aku, terus teko aku. Tapi jok wayang sing blebekan niku gunting angel kran. Lho lah wayang durung dadi ku kon niku. Enggak wis, wayang golek ya. Aku sing dolek wayang. Wayang teko aku wis. Iya, terus lah terus teko aku, gamelan teko aku. Waduh, iya terus duwe kon. Kok aku sing ngekekno ngono. Lah bojomu digadekno siapa? Agak payu kelemon iki. Ngomong gak karo-karuan, wis ngene dongakno engko cacak gelem. Lah bapak diterima lho. Tapi bapak lak ngene. Bapakmu gak nari gak gelem, kon wajib. Aku gak iso nari wong selendang ilang ya iki. Kon gak tari-tarian kon iki. Lah nari sing ndi? Cacakmu. Lah aku nari cacak ya gak mungkin wong bapak gak ngatasi lah. Aku maneh ngental lho. Cacakmu ya gak iso menari waduh. Cacake gak karuan, gak karuan tenagane kan. Kadang-kadang. Kok gak tenagane? Iku lho jare wong biyen kok lek anu. Iya wong biyen. Wale kok gak karuan tenagane. Ngomongane wong biyen ngono. Iya. Kok gak karuan tenagane mbok ndrok-ndrok apa. Iya. Ndrok iku longgo. Kok ngarani pedhot e cedhot kok. Lah iya. Wis tari lak cedhot iku. Aku rasane kudu ngguyu apa iku kan. Apa kok blakrakan. Cacake wis senengane ngluyur ae. Wis kene kene. Lah lek bapak kadung diterima, lah terus iku cacak tapi mesti gelem. Wis aku sing ngomong. Mosok bodho bapak. Tak meren nggih. Wis aku sing ngomong wis. Temen ya. Ya kon gak sanggup, bapakmu gak sanggup aku sing ngomong. Enggak aku. Wis aku wis. Kok nek pertendekan mbek aku ya apa sih? Tak antem lho kon. Blakrak. Wis aku sing ngomongi. Tapi bapak duduk sembarangan wong. Lek atasi anak gak ngatasi isin, bapak ku tahu dadi jagoan kon. Tahu nek cempe bareng. Yalah cempe ae lho pira wene. Wong cempe cilik. Oh, wong cempe cilik teka gak mati. Nek aku tahu ngantem gajah mati. Gajah sampun gede? Tak antem mati. Mari kok antem terus mati. Gajah mati dhisik tak antem. Iku ngono jenenge nyelawat kan. Mawur ae. Lek aku masih lelek nyecep ilmu bapak, tahu bapak tak cecep wadah. Kok cecep apa nih? Lho enggak, ilmune kan abot kan. Apa? Tahu tak coba ya. Malam kemis iki tak coba. Wah, esuk tak gawe. Sik cecep sikute ta? Enggak. Ya ilmune. Ono arek cilik tak belesine lho, tak gedrukno lemah mancep setengah meter kan. Kok gedrukno apa? Lemah ta lumpur? Lumpur tak salah ta? Lumpur. Nek kon atik nyecep ilmu ngono. Iya. Aku tadi dicucuk lho. Oh, kon duwe ilmu ta? Kon duwe ilmu. Apa kudu ilmu? Kok aku dicucuk. Oh iya, soalnya kon keran dianggap kerane banyu kon iki ngono. Iya. Keran, boleh dede keran. Iya, boleh.
Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun Anda, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten Anda berupa berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital kini juga menghadirkan terobosan baru, workspace platform, dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact and outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Segera download RRI Digital. Aduh, ternyata nggak bener ya info ini. Mana aku udah share link ke grup lagi. Hapus aja deh. Semoga aja belum ada yang lihat. Kenapa sih? Pagi-pagi udah ribet. Ini nih, tadi aku share link berita ke grup tapi ternyata beritanya hoax. Kan jadi nggak enak. Makanya, kalau mau share berita cari sumber yang bener dong. Jangan portal sembarangan. Kalau aku sih referensinya ini nih, rri.co.id. Infonya lengkap, ada berita update tentang Jakarta, Nusantara dan dunia. Dan yang terpenting, berita-beritanya dijamin bener dan bukan hoax. Apa tadi? rri.co.id. Wah, iya nih, lengkap ya infonya. Ada juga berita foto, video, infografis, dan bisa sambil streaming RRI juga. Wah, mantep sih ini. Pokoknya update berita tentang daerah kita yang benar alias anti-hoax ya di rri.co.id. rri.co.id, sumber terpercaya dan teraktual. Anda masih bersama kami di Pro 4 RRI Malang. Suara Budaya Nusantara. Rasaku ya seneng rasaku iki. Lah gak seneng ya apa? Wong urip iki nek gak ndek anak ya uripe kopar kapiran. Masih donyane numpuk omahe gedung gak ndek anak repot. Lho bareng ndek anak situk gado ati nguntal ati ngemplok ati goreng ati. Bingung rasakno aku iki. Rasaku anak lanang wedok padha ae rasaku. Nek diatur enak. Lah anak wedok dapurane koyo ngene. Sus. Kok niru makne gak ngene arek iki. Nek niru makne ngono mesti pinter. Masak ya pinter. Wae jajan ya pinter. Bikin kue ya bisa, mestine. Sus. Tekan ndi kene? Nguras. Lho kon. Ya apa tinjek nemene kon ngono arek dewok. Kon ngono arek brewok. Wah. Kon ngono arek wedok, takno. Apaan nek wedok? Lah para wedok kok nguras iki lho. Timbangane gak ono iwake. Lah, penghasilan. Oh, penghasilan. Iya. Mari nguras menek klopo nah ya. Nah itu kok lho mlorote dibapres kabeh kan. Oh, gak mokro ngono kok tuh. Yo opo karo. Ngono iku diturut ta. Wong tuwa nuturi ngono. Lu kebacut, nguras iki wong lanang. Ngono lho. Bapak kaya oleh apa? Oh, oleh ya oleh tapi gak pantes, gak umum. Aku ya pinter bendung. Oh, pinter bendung. Iya. Bendung perkara aku niku. Opo kon niku? Menene nyitak boto pisan ngono. Nah, timbangane sekolah yo ganti sekolahno terus. Lah kok sekolahane ndablek ngono kon. Sangu nek gak sangu akeh gak gelem. Sekolah gak nutuk motel. Aja sekolah, buku larang saiki. Ngono. Jalan rame delok lu kok. Oh, blok iki kok lo. Mas gak sekolah kono pinter ngatur rumah tangga gak apa-apa nak masak sing enak. Mangan kudu enak. Duwe sapa yang gak mangan enak? Iya duwe sapa ya iki? Gak ngono sing darani masak kudu pinter, nek jajan pinter. Makmu pinter biyen. Pinter apa, Pak? Ya pinter masak biyen. Masak apa? Masalah. Masak apa ya masak panganan ada ngono niku. Model wong ket biyen ngene masak enak-enak, Pak. Masih jangan-jangan asem.
nek dirasakno. Lah kepiye jangan asem ya kecut iku, Pak. Lah kecut apa kono aseme ngawur ae kono niku. Lah kok enak ya apa jangan asem ae. Isane sedul kayak balung-balungan lho. Balung apa? Balung omah. Ngawur ae. Kono masuk, ada kopi apa? Sik manggang iwak. Ngono panggangan iwak kono. Siapakno iki kok? Buakan ngono iwak iku. Iwak diapakno ya dipanggang kok iki. Kula nuwun. Sopo ono. Monggo. Wah, Kulo masih. Pak Basman. Lho, kok samarep namiku lho? Nggih. Sampeyan simpen. Sinten sampeyan? Kula. Nggih. Kula bojone niki. Oh, niku bojo sampeyan. Nggih. Lho, kaya dompet. Kok kaya dompet? Ngoten-ngoten lambene lah apik nyapu. Pun dangu. Lho, Pun dangu, Pak. lho niki omah kula kok. Lho, Omah kula. oh, kula kita sing nunggu sampean iki. Oh. Diyane sampean iki. Nek ngomong nggih sampean melek. Mergo mboten. Nek ngomong pun merem ngoten. Mergo niku wae teng ajeng kok wonten tulisan awas. Kok potongane besok ah. Oh, Nek aku duka, Pak. Oh, duka-duka ngomong toto dhisik. Karo omah kula ngeten kok. Oh, niki griyane sampean. Nek omah ngeten niku omah kula, nek omah gedhong tingkat niku kula enten mriku, paribasan kula penghuni utawa mboten sampeyan sampeyan. Oh, ngoten niku kula mung ngoten sampean serik. Oh, mboten sere, mboten cocok. Oh, syukur. Oh, syukur Mergo, batuk. lho. Lah timbang pundi wong kaya dompet lho. Oh, nggih. Ya, timbal baliknya apa? Oh, timbal balik. Ya, ayo tondok ya. Jono, Pak. Iki wae ngono nduk aku nduk. Ning anu, Pak Basman. Nika wau teng ajeng teng regol wau nggih. Kandang. Wah, omong sampean niku enten mriku lho. Tek. Nggih, gapura ngarep niku. Gapura. Ana apa, Nduk? Kok enten lho kok nduk? Iya to kok kowe wedok kok. Jenenge Nduk ta, jenenge Nduk mboten. Pancen wedok nduk niki. Oh, itu Nduk. Sebuti ta sendi? Anu, nika malah enten tulisane. Nggih, nggih, tenan. Awas ada anjing galak. Apa iki? Sama aku asune. Mboten. Nang iki header lho, Nduk. Omah sebelah niku. Oh, Nggih, sebelah. omah sebelah. Andene tulisane kok ning kono mau. Nunut. Oh, Nunut nggon tulisane. mulane kok jegak-jegok tak goleki kok ora enak. Kula sing cukup ngono. Temu ora jegok nduk kuwi ngawur ae. Watuk. Oh, watuk. Watuk wak grung. Wah, salah. Sing lanang potongan kaya iwak sili. Lambene apik. Aku iwak sili. Iku ben tau dadi tarik skoci wae. Anu kumat nduk. Wis sewu Mas. Mas Kok mesti gadah nggih. Napa nek? Telas sampuran. Kok niku klejamen pun Pak Dokar. Napa niku? Kok nuwun sewu mesti gadah sewu. Blah. Yang digawe mesti gadah. Kuping sae lho aku becen. Goblok. Jaluk sewu. Dirungokke dhisik ngono lho, Pak. Nuwun sewu kok. Mboten amit. Oh, monggo. Ngapunten. Monggo. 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 Amit monggo ke dengkulmu anjir lho. Lah iki angel iki lagerane angel, Nduk. Ya ora kok angel ya. Lah kok nek amit-amit aku lunga to. Sampeyan kuwi sing bingungke, Pak. Piye ta? Tuturan, Nduk. Iki arep nyebowo, arep Oh, ngomong. dianggap aku ki danyangan. Kok danyangan. Oh, karo dadang pesok ngono. Nggih, Sampeyan keperin asma sinten? kula Pak Santalawa. Napane? Pak Santalawa. Terus pundi? Kok kumat jajake. Nuwun sewu. Napane? Oh, lah kuwi apa? Napa? Medeni, Nduk. Iya, lho, gilap. Mula kupingku gila to. Atane kupingku ono klingsine to. Waduh wong iki ya. Wong iki minta pateni dhewe wong iki. Wis. Lah kok ngrasani to? Mboten ngraosi, cuma ngomong ijen. Sinten nami sampean? Santalawa. Oh, Santalawa. Nggih. Oh, apa gak enak. Mboten Mas. Sampeyan mambu? Nggih. Mriko layak lho, Nduk ya. Mambu. Wah, layak ket mana kok sloto lho. Lho kok ini, Nduk? Mambu kok. Iki omongnya Bu Nawas. Awas kan ya. Awas teman kan ya. Selipit tak jejak gegermu kan ya. Atuh. Ya opo rek? Potongane kaya wambat. Lah, Kowe kandha Nduk, kandha kok
timbang karo apa. Rawuh sampe ngriki wonten paribaos napa? Kok paribaos? Nak mboten iso basa ampun basa. Kuno niku sampean niku. Nggih, nggih. Kok paribaos niku lho. Niku tembung napa niku? Wonten wonten damelipun napa? Wonten perlune napa? Ah, nggih wonten perlune napa? Ngeten ya, Pak. Nggih, nggih. Kula mriki niki badhe nglamar sampean. Yo, kamu kok iki. Piye ta, Pak? Nglamar takon sik kok nglamar sampean kok kuwi kepek kuwi. Oh, ngawur. Lah mau piye ta, Pak? Nglamarake adik kula. Nek ngomong segenah mripate kok benik. Mripate kok benik. Anu ngeten nggih, Pak nggih. Kancing. Ngeten niki dadine ampun anu sing teko. Pokok tambah berem kaya ngono. Aduh, cek bener rek. Sampeyan terus gadah anak. Lho. Napa nih? Panjenengan gadah anak. Nggih, setunggal. Kula mboten srekalan kok temenan nggih. Nggih gadah anak. Istri setunggal. Lah niki kleresan, Pak. Napa? Kula ngebun-bun injing Jawasana. Lho metu payung nek. Timbangane kudangan metu payung, ngoten lho Mas, nggih. Pun sampak kluncum. Wah, repot iki wong iki. Tapi mbok udara gak iso teles sih. Wong ngerong ngono. Tegese mboten tembung kula niku ngebun-bun esuk enten bon terus udan-udan sonten mboten. Lah terus pundi? Paribasane. Oh, paribasan nggih monggo. Badhe nglamar anake panjenengan. Anak kula? Nggih. Lho kok sugih kendel Mbak? Kendel padha Jawane mono. Sane wong Dayak bae. Lah nek sampean iki macan kula mboten wani. Oh, nggih nek sampean ngajeng anak kula. Nggih. Lah niki angsal sinten? Asal adik kula. Lho, anu anak kula. Anak kula. Iki wis tuwa ngono kok Iya, arepe anak kula, Pak. Nggih, anake niki anake bojo kula. Lah nggih, nek ngomong sing genah. Anak kula sing bareng. Pun kesusu, gotune kok garu apa mungkin. Lah, mboten, Pak. Nggih? Lah timbang kesikut nggih nak kesusu. Oh, nggih. Dadi sampean nglamar anak kula niki, sampean kantukaken adik anak sampean. Nggih. Sinten namine? Namine Sapari. Anake lali. Lho mboten, mergo sing sok daftar rak niki. Oh, nggih, Sapari. Nggih sing ketengen niki. Tasik Joko Kula nggih. tugas terus kok, Pak. Mboten nate ten griya. Tadi nopo sampean? Lho, terus punten niku. Tugas napa, Men? Lho bagian keliling kula penilik. Oh, penilik. Nggih. Penilik anu kepala sekolah nih kantor ya. Mboten. Lah penilik napa? Niliki tegesan sing dawa-dawa niku. Apa ngono kok dikandhani? Gue kesan wong Bandung. Aku mau mabuk, gua salah jadi penilik. Ya opo iki? Mboten niku biyen, sakniki mboten, sakniki pun kecukupan. Kula sak mangke niku pun menging sapi. Sebab wong niku wong nek semonten nggih. Nggih. Biyen koyo ngoten sakniki aja ngeten ya Nggih, Allah. dadi nono nggih. Nek ngoten kula trami lamaran sampean. Nggih. Pokoke sepuh padha sepuh, rembug rukun dadi monggo dipun ngarak mangke. Lho nggih, mangke nang ngoten kula kepareng nggih. Monggo dipun tunjuk. Nggih, napa niki tunjuk? Kirangan apa ngene pun Ora ana apa-apane. Ayo Nggih. nang ngono bali ya. Monggo. Sok kapan iki, Pak? Besok jeng Minggu. Ijab sakniki ngenteni apa? Ijab benjing ngatos napa? Dipersingkat wong lat. Oh, nggih. Monggo. Bareng-bareng nggih. Wis, perkara anak apa cari aku wong tuane rene. Sing penting tak atur mburingku. Nah, pusing ngrasakna keluarga iki. Mosok tunggal sak petarangan iso gak padha. Bapak potongane ngono tukur kuru. Adik emak ya ngono kecentet. Kartolo ganteng kuning aku dhewe kok kelawu. Iki opo salah kaitane ta ya apa bapak? Wis repot iki. Loh, oh duwe. Padane pesut ae. Ngondi, Dik? Ngono ngarep mah lho kesandung-sandung. Mulai gak repot ya apa? Coba tak pikir nang sak keluarga lek kalau sing padha. Gak perkara iku sing penting adek. Gara-gara sampurna ae. Lah apa sih peneng ngurus lho apa? Lah ya apa sing dipangane serba kurang, Dik, nang omahe. Coba gak keliru ta wong wong sugih kok dipangga serba kurang. Soge ini soge. Sama ya apa wong perbedaane mangane siji. Kon iki nek gak siwak salem mo. Iya. Aku nek gak bistik mo. Emak iki nek gak sop mo, bapak iku jawut. Coba ta.
repot tak golekne juawet iki. Iya dikepakane juawet nyucuke kapate anu. Rumasan malu bekutut ta men. Bajut. Tekan dia kan. Aku goleki penok. Lah apa kon cacak kon golek? Aku golek Riko. Golek ono Riko. Aku golek sampean. Golek aku dah. Heeh. Lah apa? Ngene, yo. Iki aku dikongkon ngeri-ngeri. Apa sih? Ngeri-ngeri ku apa sih? Ngeri-ngeri ku apa? Ngeri-ngeri ku istilah ngeri-ngeri ku apa? Kongkon ngempuk lho ngempuk. Lho, apa anu ta? Ono perlu nek aku ngono ta? Iya. Dikon ngomongi peno ojo ngluyur e. Lho mulia meneh. Lah aku ngluyur gak ngluyur urusanmu. Takon iki cilik kon niku. Tapi bapak wedi jatuh. Oh, jatuh rasamu apa jatuh? Daerah kene disungkani wong lho. Lek mergo peno ngluyur terus bapak jatuh namane. Bapak Mursal ngono ta? Bapak disungkani wong lho kene. Wah, awak dhewe kene kurang super pergaulane macet pikir aku lho. Ya gak ngono delok bapak lek metu nang embung wong lak miring-miring kabeh. Miring bapak tahu gendeng. Lho gak ngono. Ya mergo peno gak tau mulih, terus luk kerdu omong-omongan, gak gelem mulih turu-turu nok sawah-sawah iku lha apa ana wong sugih turu sawah. Kan aku wis golek kawero. Oh gak mulih-mulih gak iso mremo. Latihan wis cak jiat aku lho. Ya gak apa-apa, lek perkara belajar gak ono eleke, pengalaman iku gak ono enteke ya. Tapi ya mulia ya. Bapak iku lho ya apa ditakoni. Mulih apano sing bapak ya sik seger. Wingi ana surat budak. Berbudak? Iya, dikirimi kuping, Pak. Ngawur, pimpinlah anak Anda ngono. Tadi bapak saiki njungkel ndok omae. Terhitung kon mimpin pisan. Lho gak, bener tok lah aku wis jujur. Waduh. Jujur apa lho? Lho iya gak tau. Winginane orang bengi gak mulih tekan ndi ya coba. Lha kok lak dipon arek-arek. Ngawur. Jujur ah ngono kok. Ya dijak ndelok sirat kono lho. Ngene lho. Kono kate dirapekno. Ya apa? Dirapekno. Dirapekno? Iya. Wah. Lah terus ya apa? Gelem ta gak? Oh, gelem ya apa sih kon niku? Bapak wis kadung nglamar diterima ya. Salah dhewe sembarang iku ya. Nek jang ngrabekno anak iki aku ditari dhisik. Lho peno gak gelem? Tanpa mutahi aku ya emoh. Gak gelem? Moh. Wah. Wah, dhewe wong wawan. Aku mbek wong wedok wis benci kiwur-kiwur ta ono. Ada winginane ngeturno arek rambe abang iki sapa? Wingi. Iya. Iku ta? Iya. Niku lak ayu jalur nemen iki. Iki jalur nemen kaya nurut to. Arek ayu jare. Mak, wis gak kawin. Lho, kadung digawe saiki arek. Durung nyambut gawe kawin enak. Sinomane teko gonge teko panjake teko arek. Ya salah dhewe. Cuma izin durung metu. Ya wis muga-muga gak metu. Tek gak nanggap ngono lho. Lho gak ngono iku sik diluk kasih metu jare Pak Lurah wis nduk Pak Lurah ngono lho. Wis aja maksa aku, Dik. Wis. Bapak kon lakon dhewe wis. Lho bapak dilakoni diuyap mbek ibu. Ngawur ae. Ya terserah sih aku mau kawin kok. Bapak rene lho. Wis tak kandhani, Pak, kok aku tutno. Peduli ono bapak ono emak gak peduli lah. Ojo ngono, kaget peno kok sekali kawan ditetep kawin win. Ngono iku apa? Ngono iku. Pak, ini orangnya, Pak. Ya, waduh bahasa Indonesia iki lho, Nduk. Lah iki apa? Ora mulih-mulih nganti kangen lho aku ki karo kowe. Wis gak apa-apa sih, wong lanang iku bagus, mesti gak mulih gak apa-apa, Pak. Lho, ibu nglayung, bapak iki lho ngenes iki lho. Apa aku ora ngenes kan? Kayak rusak, Pak. Apa? Apa? Balik aku lho apa? Iki lho. Kandhani parang ki mau. Aku pikir wis nang becak. Iya pancen kesel aku. Anakku sugih ngono. Lah gak apa-apa yang becake tak tebas. Wis tak tuku becake. Udah becak seluruh kae kok tebas kabeh. Iya, wong anak sugih. Sik kabeh. Iya. Ambil apa? Kowe piye aku ki tak kawin ki. Apa? Kowe. Wes cocok omongane adik, aku nek sekali mau ya tetep mau. Lho kok emoh piye to? Nah, kandhane Bu. Wong omah-omah iki kepenak, besuke iki wetekno kowe iki par pijen sak teruse lak ya. Terus bandane ku lho apa, Mak? Wong peno iku. Bandane apa ya? Wong tuwa lak ya tanggung jawab to ya. Moh. Lho bapak wis gelem kelangan sembarang kok peno gelem rabi masih kelangan sikil gelem. Lah kok iki bangutan kon iki. Paribasan, Pak. Paribasan sikil bapak dikorban. Paribasane sapi didol kelangan didik lah gak apa-apa. Bapak kok bisa. Wah, apa kan sapi kok dijok-jok. Ngawur lho aku iki lho. Dari mangan anak wong sugih. Kan kalau kandhani. Niku nglamar anak sapa? Lho, mas-masane ibu lah akeh. Akeh pancen. Mas Kamto, Mas Juari. Iku kabeh mas-masan. Ya sing urane karo Mas Heri sing rek. Ngono. Wis nurut ta, Cak. Wis lek ayo aja gelem ngono lho. Gelem ya Le ya. Arendi. Ayu kok. Arendi. Anake Pak Basman kae lho. Are sing teko kampungan iki.
Kok wong durung pernah barek ayu ta. Wah, kok niku Arek perning kono lho Mojokerto. kon iki jomblang kon iki padha bapakmu kon niku. Kok jomblang kok aku ki bapakmu tak kejomblang. Padha mbek bapakmu lagi bapakne sapa? Ha iya padha mbek bapak iki. Kowe tak gedhekne kuwi ora gedhe dhewe lho kowe iki. Ya bener. Sing gedhe ki. Bener sing ngoni, Pak. Nah. Tapi nek sifat pun gak kenal lha apa ditiru. Bapak disifat-sifatke. Lah bapak sifat kuping. Ya mlayu. Lah iya lek salah peno tang lamar iku mengetahui aku, Pak. Aku lah anak peno sing barep ta. Aja ngedel wong tuwek iki wis. Lah peno didol payu piro potong kali rusak ngono. Lho, paling mlebu jagal lek iki. Jakale ora gelem. Ngawur. Kok do kurang ajar iki ta. Iki rembukan wis dadi, rembukan wis dadi. Rembuku wis dadi. Mah jeni karo wong tuwa. Rembuku wis dadi karo wedake. Pokoknya tetep mau gak gelem kawin wis. Tetep gak gelem, tetep iki gak gelem. Lek peno kudu gelem. Tetep gak gelem wong tetep iki bojo. Monggo ya omonganmu nyerekal ae lho. Wis pokoke gak gelem aku kawin. Guyu gelem. Lek guyu mesti gelem. Oh, Iya. cek geli sih male bareng aku mantuk ora guyu. Gelem lho, wah gelem anak. Ya kayak ngene, aku gelem tapi tak deloki dhisik rek. Kumat apa guyu gelem. Ya guyu marem aku. Seneng. Heeh, ayo ta rek. Delapane. Ya ndelok dhisik tak delok Lek arek ayu peno gelem. Mulus tangga ngono lho. Mulus petik ta. Lho gak ngono nek arek iki cek perawan. Bapak wis gelek, nom-nomane paling kurang ajar bapak biyen. Wis seru arek ayu. Apa? Kurang ajar. Lho, sing delala bapak wis seru arek wedok ayu. Aku nama-namaku kurang ajar lho. Lho, anake Kok gak kena ajar remuk aku. Lho bae janda, aku mau nek janda. Ora perawan. Awan takon ibu lho. Perawan, Iya, iya, Bu. teman ayu, teman. Oh. Luwes. Iya, Wong iya. cacat sithik. Apa? Sikile putus. Pak, semua Pak, mau Pak. Ora. Ora aku dipilih sing jangkep. Ya ya. Iki lho fotone iki lho. Saya gelem kok. Endi? Lah iki lho fotone gak ono. Lah kok kayak dri. Kok rupa drijit tok. Iki lak drijine. Oh, drijine manis ya. Iya sih, iya sih, iya. Iya. Temen ta. Gelem wis gelem. Ayo nang ngono. Iki sing ndi iki tanggane. Wah, kartolo iku. Fotone gak ono iki tanggane wong kono lho. Lah kok napa gak putune tangga iki? Wis ta mesti ayune wis ya. Ngono ta, Pak? Iya. Pak sepuran aku muni bapak kurang ajar mam tak baleni maneh. Gak apa-apa, gak. Dianggap wong enom wani karo wong. Ora apa-apa cekan gak apa-apa. Ya aja kaya ngono to. Gelong anak. Anak ki dituturi aja. Lah iya. Kesopanan lah dipakai. Ya Pak. Kok dianggap anak iki wani karo wong suwir lak repot ta ya. Cuek kok. Lah terus iki apa? Ngarak-ngaraki pakaian iki apa? Wis gampang. Ah, dadi kemanten iku dudu lengkap lho, Pak. Lengkap bisa. Sepatu, celana, Duwe sepatu. kemeja. Sesis tok sepatu. Ya kayak nyaduk peno ngono. Ya sepatu balik. Cak, ono tumono kemanten sepatu bal. Wong tuwa kok disaduk mbok dibal. Oh, iki padha ae iki. Ora wis komplit. Sepatu sing apik. Ora mana, Nduk? Komplit. Komplit makan mantan. Ono sepatu roda. Sepatu roda. Manten sepatu roda apik. Iya sing ngiringno balapan. Kok iku. Wis Arloji. Arloji barang. Tapi kudu diiringno wong akeh ya. Komplit pan sak setel, pakaian jaran. Tak gawe tak peno gawe. Lho nek peno gawe-gawein. Ya komplit. Galer roji nekku gawe lek gak gelem yo jam tembok kok kalungno kabeh. Tangan perapatan ngale. Ayo ngarak. Saiki Ya, ya, ya. Ayo kalian dhisik mulai. Ayo. Ayo. Enak. Nek kon nurut wong tuwa gak sampe kuciwa nak temen, ya tak? Sampeyan ku gak tau bergaul mbek wong wae, Pak. Apa sih? Kok gak ono sing teko lho. Lho, gak butuh wong gak teko gak apa-apa, sing penting ijabmu dadi ngono lho, ah. Lho tuan ya iki arek Banjar bae arek iki. Waduh ya opo celuk tuan rek. Wis kan sepokro nek daya situ gak Wis apa-apa. aku prasaku dodol martabak. Waduh ya opo celuk tuan. Sing gak ada damel Kula nak. niki jange bojone Caca. Nggih, manteni. Kula niki anu, adikne manten. Oh, jaler. Nggih. Oh, adik manten jaler. Nggih, jaler, manten mriko jaler. Waduh gendeng arek. Lah iki adik manten lanang. Mriki estrine mriko jaler. Nggih, nggih. Kuwatir mbek mriki jaler mriko anu lah. Oh, ngawur ah ya to. Jadi niki anak sampean. Anak kula niki. Niki kemanteni. Kok sepi, Pak?
Nggih Triduki iki. Pak jam piro Pak? Sak pegel aku. Jam 3 dalu tekone ini. Kok sampean nggih nak teko kabeh wong ta. Iki sing ngarak wong 600 Pak. Nggih ini cukup napa? Waduh gak cukup robo mah iki nek. Mboten cukup Dik. Nggih sak entene. Oke iki Mungkin kula susul nggih. Nggih. Saya mau cepet-cepaken lho. Pun kuwatir. Nah nggih giro kaset apa giro biasa mau? Kilo kaset ta biasa. Nanggap tip kok niki Mas. Ngetim ya. Nggih cek Didik mangane sing Joko. Wah, murahe. Oh, nanggap tip niki, nanggap tip. Kemanten teko lah. Lu gua sing tepak, sing apik. Tangane ngapu lancang sing apik. Delokane sopan nak. Iya. Monggo. Oh, atuh. Rek mikir rek. Monggo. Oh, pengiring ini iki. Mantene. Don? Mantene. Ngawur e Kran. Lah, ayo aku takon ke mantene. Kon ngaku manteni. Lho kan umbure lho. Kon bapak pincit-pincit. Akeh wong bingung rupane rek. Loh. Iki kemantene Duki. Aduh, Mas Sonto. Nggih. Mate Besan ta jumbritan iki. Mboten. Engko bener besan. No. Saking senenge ati kula. Monggo. Monggo. Pundi kematen jalan. Lah niki kemantene lanang. Oh, nggih. Oh, sampe pengiringe. Nggih. Sekarang kula Sokran. Oh, Sokran nggih. Pengiring. Nggih. Omah kula Duku Kupan. Wah, yo akeh ya tokno. Menawi ngaten nggih, Mas. Nggih. Monggo kemanten jaler kali kemanten wedok ditemokaken. Oh, nggih. Le. Anu, ditemokke. Ngono Pak. Ayo, anu. Niki mantene lanang. Oh, niki dah. Nggih. Napa kok kamperang gedokan jaran? Lho, geduk lho. Mboten. Iki ngono le. Omahe martuamu. Iki dah. Gane maratuamu iki. Pak. Iya, Kak. Wah, ngawur. Iki mertua. Iya. Iya. Oh iya, endi bakal bojo? Kula mantene. Nah, niki napa niki? Niki. Endi, Pak? Iki. Pan ngono lho le. Iki dah. Heeh. Waduh, bener kaya apa, Pak? Cek nemene bener nyiksa batinku. Lho kok nemen piye ta? Aku lak nek wong sugih sih. Iya. Aku arek ayu-ayu sing ngelamar antri yo gak gelem nampa. Heeh. Kok penono oleh narik kaya ngene iki lho. Lho, Ya, kok Pak piye fotonya iki lho, seimbang ambek aku ta. lho, piye ta kuwi? Wah, nek ngene mah aku wis Lho, Ya. Aduh. Gak ngono. Oh, Kemanten ana kecele bareng. tolong. Kenapa? Gak ono kemanten ana kecele bareng. Iki apa iki? Sampe tiba ta? Sing iki basi. Oh. Dijejek ngono Pak. Pak ganti manten aku Pak. Mikir. Nah niki jelas. Nggih. Sampeyan mboten tanggung tajab. Mboten tanggung jawab. Nggih. Kalau tanggung jawab, Pak. Nek ngeten aturane kula isin. Nggih, anu nggih pun duka. Nggih. Lho niki mapane mboten jarak kula. Ayo Pak lawanan Pak. Lho, lawan sik. Kemanten ditemokaken anakmu dijerokokaken kok. Kan iki Sampeyan muring-muring pun nyelentik, Pak. Mboten ngerti ngapuni. Manten wedok ya adu-adu dijurungkakno jare dijejak. Kok Iya, Nduk. Wae dijurungkane dijek. Niku mboten dijurungkaken mboten dijejak. Cacak niku mlayu lah niki kesenggol. Lah ya robo-robo tapi ana kecere kok ya kecere. Mboten nyejuk. Niki sing salah panjenengan niki, sing salah badak. Badak piye Bapak niki. Bapak. Cacak mboten ditari moro-moro kengken ngarak. Ah. Lah niki ya napa? Ya apa, Pak? Ya ngene lho kuwi ya nutup ana kuwerangane bapak karo ibu. Yang kula gedhek. Heh? Ditutupi. Nah tutupi aku apa gedhek ki apa? Pak aja terima Pak durung-durung wis menghina kaya ngono langsung lah Pak. Lho ampun. Perkara trimo gampang golek trimo. Jarine kalimat. Gak niku blak. Anggap. Saiki apa, Pak? Saiki Pak kowe wae. Ya apa? Kowe wae. Apa lagi? Lho, cek sampe. Lho, Piye ta ya sampe. iki turunane wong apik, iki ora turunane wong edan. Turunane wong apik. Cek sampe. Lho, sampe piye? Sampe apa? Cek sampe wurung. Waduh, bingung. Situ. Nah, Niki ta? niki kula ganti kali anak kula Lek sing ngono lek panjenengan aku lagi ya. Ya. Aku tak nang mburi sik adus-adus sik. Ya. Reklamasi lho. Ngono. Yo. Wis. Adus sik. Lah nek ngene pun genah nggih. Berarti enten gantine adik nih kemanten lanang nih wau. wah niku bagus. Nggih, ya Tin yo. Saiki sing penting Ayo, kok dadi ayo. kemanten. Nah, ayo foto ngasuh. Ayo ngasuh.
tau gawe wirang wong tuwa ini. Wis wong tuwa wis gak kena di pek turune maneh. Mosok anak dirabekno arek kaya ngono iki lho. Coba ta. Padahal kancaku arek golongane sing wis blater-blater. Dolen arek desa ngono apa iki? Ngawur ae bapak iki. Bandane entek akeh. Wis gak mageri urusan gapit gak nyegeri karo penyakit. Tibake blonjo ya bingung masak apa iki, Bu? Waduh, ketemu arek bingung. Dik. Lan apa Mas kok mesem-mesem piyambakan? Iya, wis biasa wong lanang nek nyapa wedok kudu ngene manis dhisik ya. Ngetono kemanisan iki. Iki nek maju ta maju aja dado. Mumpun pireng kok Mas mbuki mriki? Oh, saiki ngene ya. Kan apa? Ada melok takon, omamu ndi? Niku lho celak. Lae niku. Lae tertek. Jembatan. Nggih. Oh. Kok sampeyan ngomong jembatan ya? Iya ki jembatan. Kula tertek. Wis padha ae jembatan tetek padha ae. Saiki ngene, kon mang ijen ae ta? Nggih nduki blonjo. Belanja. Nggih. Saiki kesempatan iki. Sempatan kene iki masak. Ayo melok aku. Lho masak kok melok sampean? Wis ta, ayo melok-melok lu, mlaku-mlaku run lho. Mboten lan apa kula bendina mlaku wis. Nang toko-toko kono tak tukokno perhiasan apa sing kon karepno, ya. Lan apa sampean mbasaken kula niku? Lho, gak apa-apa. Dasarku ono. Aku cinta mek kon. Cinta anu tengah dalan nggih mboten lan apa? Kon pekku ya. Mboten lah. Pekku. Iya. Kaya ae. Wis ta, aku ganteng kon ayu kon seimbang. Kula ning ndek bojo kok. Wis temen ta wis gak percaya kan duwe bojo iku. Niku gak percaya sih. Malah kon sik gadis kan Biasane niku. mboten kula betos surat nikahe. Ayo ta, ayo ta. Men ngayak ta? Iki lho cinta. Ayo ta, wale dilu ae lho. Seruan iki. Aduh, Jumali. Lai. Jumali. Kon niku ayo gak kebian gayar ta. Oh, kon niku lancang kon niku dulur enom wani medul kowe ya. Apa? Ayo kon. Aduh, Dek. Ayo dengkulmu kampet. Kon niku ngantem aja nyadep peter kon. Kon iki apa iki nu bojoku? Heh? Iki bojoku. Kok jadi guyon lho ya. Kon iki paling ta. Iki lak jange dadi manten mbek peno biyen. Peno gak gelem mlayu iki kok tobruk sampe njungkir walik. Terus aku nebus wirangi bapak aku dikon ganteni. Lah rek ayu ning ngene dibandani lek wis ditukokno rok koyo putri kaya kate di aku ora ngajar. Wis kan iku ngalah wae, kon iki dulur enom. Tuwa rapi dhisik sing awon enom kari. Iya. Apa sampean biyen mboten koron kali kula. Lah biyen saiki kok gelem. Iku mang ya tak antem wangi ngomong. Ya apa sampe buntuku rompal ngene ya. Pak. Apa iki? Bapak. Napa iki? Oh wis ana iki. Iki sapa? Waduh. Lu gawe wirangi wong cuwek. Ya sepurane, Pak. Sepurane. Mak, sepurane, Mak ya. Sepurane lagi dong apa? Lagi ngopo kok gerjekan. Wale tak antem pindho. Iki lho adik lho. Pak krungu apa? Tunggal aku wareng. Pancep pindho. Aku meneng-meneng. Bener ajar lho. Kok iso syukur meneng bolon ndi meneng? Bolo adikmu. Ora karo salah ta. Pak, bakal bojoku digudho, Pak. Lah ngono iki. Bakal bojoku ya bojoku digudho. Iki bojoku apa pi? Bojo sinten? Sampeyan mboten koron kali kula. Bojo nadimu. Sing tak tabrahi kok lho. Wis sing ora gelem kae kowe coba ayu to? Iya. Kowe mau tak dadekne karo adimu Kantoro. Biyen kan elek kok ayu. Ah tak dandani kok. Ya sing nek tarabine. Iki entek paku piro iki? Wis aku apa omah apa piye kok? Pak, peno ngalah. Lho, Pak aku sing ngalah. Wale, kula bojone ibu. Adik ngalah ya. Wis kowe terima-termakno. Iki pancen wis kadung oleh adikmu, kowe wis kudu trima. Kowe ngalah. Oh iya dadi wis dikawin adik ya. Iya. Wis gak apa-apa Dik, kawinin Dik. Sama dikawin kok. Terus aku ya apa? Terus aku ya apa? Ya kowe aja kuwatir jane bapakmu, aku jane ibumu. Pak, Aja kuwatir. Bapakmu ki wong blater. Kenalane ki wakeh, anak sing ayu-ayu, sing manis-manis. Karepine sing kaya ngapa iso? Pro 4 RRI Malang, FM 105,3 MHz dan AM 891 kHz. Suara Budaya Nusantara. RRI Malang.
bersama kami di Pro 4 RRI Malang. Suara Budaya Nusantara. Kamling ngoteng tengah wangi penrangan to ngombe kopi kentongan tiyo nek tek-tek beng kampung rono rene ses kamling yo sing temen ora becik nganggo nginceng maling rono rene ses kamling yo sing temen ora becik nganggo iseng ojo nginceng manten anyar mengko mundhak dadi dedegyar manten lilir kowe bingung arep mlayu keserimpet sarung rono rene ses kamling yo sing temen ora becik nganggo iseng ojo nginceng manten anyar mengko mundhak dadi dedegyar manten lilir kowe bingung arep mlayu keserimpet sarung kentongan yo nek tek-tek beng kampung rono rene ses kamling yo sing temen ora becik nganggo iseng nginceng maling ora popo kudu awas lan waspada ojo nganti padha lena mengko malinge sembrono kentongan yo nek tek-tek beng kampung rono